Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Edarati, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Oke guys, kini mau ceritanya aku ditelepon karo Mae. Dok, kenapa jajal? Apa dia mau jenisnya mas? Kerupuk apa mas? Kerupuk pecel. Ngondang neng omah. Oh enggak mak. Jadi dia mang lagi masak-masak karo Mak Ngati ini guys. Tunggu sekalian. Tak izin Mak Isi, kita emaknya nih apa jenenge ning warung. Sudah ada Mas Mandor, guys. Barjeman kabeh. Man, kerupuk pecel emak isik ya, Mas. Sik emake ning kono ora ya? Tak ning warung sik aku. Ngundang emake ning omah kono. Panase ra umum, guys, guys. Mak, izin nggih. Apa? Nyuwun. Tak nyuwun kerupuk nopo pecel jenengan iki ora tak ora le tak ora no pesta. Makasih ya Mae. Oke. Iya Mae. Wis guys. Nggih Mak. Wis. Nggih Mae. Dek rapa gak ikut. Teng wingking. Nggih. Nggih. Ya ampun Mak, tak mriko. Makasih Mak. Assalamualaikum. Dadah. Cucu. Ya wong gak pengen guys. Guys. Ngono mari kita langsung lanjut. Tani yo ora, Mas? Eh? Aku yo ora. Lalu apa toh? Entong. Mau nak entong. Aku gak mangan loh. Lah? Jajal tok ae. Lah yo, jajal iki gak ngguso kok. Oke, penane ngono. Lagi pecel. Iya pecel. Pecel telu. Pecel tok dari iki kerupuk, pecel kerupuk pecel. Heeh. Ora mangan. Kok gombang arep iki? Sithik ae aku. Gombang arep kerupuke nopo? Ngono ya wis. Kerupuke piringe telu. Aku wis sampean ae. Oh, wis ono. Apa iki? Ganggu emang. Nganggu ganggu lambene mau nyoteng ganggu. Ini umum pre kan ini ya. Tentunya aku kabe. Emang kabe tukaran. Ini gini cek. Wah, tolol kamu nih. Kamu tuh bisa apa? Hah? Dia emang rempaknya. Kok bisa apa? Ini nanti gue lawan ya. Ini dipangan kerupuk ini. Wah, aku di CPI lo ya aku. Aku. Ora-ora nek dapur aku. Ngene pon. Nyok lu. Kok ngono. Aku nek kerupuk iki iki dina iki ya pon. Iki kerupuk upil kok. Pancen aku kerupuk upil 5. Kok lu? Kamu tuh bisa apa? Ngerti apa kamu? Ngono gambarannya teh, Mas. Gak aku. Kabeh oleh. Beda dari yang lain. Oh iya. Apa sih? Kuwi kabeh. Sak serku toh. Entak delino dhisik tak panko kok. Lah. Terus ki carane piye langsung disuntik sambel. Iki ki lu tindak nok ora sambuk buka-bukan. Aku lu persiapan iki mesti aku kurangen. Iso. Aku macak ngono lho. Iso ben ngono kok man, masak-masak macak ngono. Kan suwiane gak ngono. Anak 5 tahun dulu hidup. Pak Ebeto. Ora ngenteni grup anu sik. Lu banyak nih gue. Lu jawab gue lah kayak kenapa? Yura eh. Oh nah aja. Itu lo. Ngetah nih grup lengkap sih. Mas Suryo, Mas Haji. Anak aku akeh mana? Tahu kan agak gelem kak popo. Aku gelem. Aku suwe rata orang ini kok. Mana nama membedin lo pecel dek rarong ini gini. Sebenarnya gue nyokwe selesai. Kok kok terus kape mandor? Kau jangan dulu kok sok. Kok ya? Iki berarti langsung nih dureng no. Aku dikasih banyu sedikit sayang. Kita kena banyu panas. Lele yo.
Ini banyu panas sithik lho, ecer lho. Gembe kok ora ireng lho. Mbok piye ya? Nah, ngono wis iki. Kok ora tak lemot. Pemangan kerupuk ya kok ya. Kayane mak iki, guys. Kira mang masake karo mak ngatini, guys. Mana aku mang ditelepon terus dikongkon jajal. Mas Mandor sih dikenal. Apa permangan? Mangan ada karet. Mangan di rumah. Kerjeman gimana? Alah cuman opo dapur cuman lel. Cuman lel. Lah lah lah. Lah mang petuan peran masjid. Aku ber Yuli ya. Yuli. Yuli di rumah. Ora. Kowe ngono. Aku dhewe ya pon-pon kok. Nyok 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 nyok. Nek iki rate kok ana. Anak ah? Terus nyak. Sampean ambil cambel seneng meras? Gak patah. Ya jarine pemirsa. Ora jari pemirsa tok, di panten ket kae. Iki lho. Cambahe marai subur. Jarine. Jarine wong-wong. Kabeh kan tanda tanya. Iya ora? Karek kecil. Oh, aku sambel Mas nek ne. Mbok godhong tok yo. Iya. Ndak lengkap yo. Sak sirku to, pentinge mangan. Lho, sapa kae? Sapa di salo? Aku bingung. Telepon wong e. Kupang. Yo suwa. Aku bidul. Ya Mas. Ya Mas. Promosikan. Woi Mas, ngerti aku Mas. Carane tulisan kono ki nek dhewe Mas video, sampe jajal video, nek ngene ku video to. Jajal gawe bisnis Mas, Instagram gawe bisnis ya. Bener sampean. Jajal wae, apa jane delok ning anu cara cara Instagram diubah ke bisnis loh Mas. Nah, jajal bae. Belum nitik, belum ning YouTube ya. Iku kadang kono dhewe, Mas. Sampeyan yo karo selipi apa jenenge video. Nah, oke. Oke, Mas, makasih Mas. Ora assalamualaikum, Bro. Cole. Non. Nek mung piye, Pak? Salwa, sampean wis ro? Salwa sidane keracunan podo kok sampean. Masa. Ya tek ngono engkres ya. Yo. Mangan karo pembi. Mangan karo pembi. Mangan karo pembi. Doyan jare. Andele, jajal sendok aku ngono, sing akeh lah rong sendok aku. Masak muntah-muntah. Tapi iki dekne nganu, Mas. Ijek kuat poli lho dekne. Dekne kan melok ekstrakurikuler poli ya. Bar poli lagi rupane abang biru, panas awake. Biduren. Yo ora biduren awake, yo mok panas. Yo ngono. Bedol-bedol lho awake biru kabeh lho, Dor. Train iki biru, lha biduren. Ba, yo biduren buat biduwa. Enak banget, guys. Lho ndeng iki. Pamer ning Mas Mandor, roh dhewe lah, tak syuting. Mangan kertas kletus jarine koyo kacang. Bar kuwi mendem. Wis wae yo, yo nak. Yo. Nek entonge pancen nek sing tawar iki ora piye-piye, guys. Sehat. Ya Salwa ndek kan gak roh, ndek ne tawar pora, saurunge pancen ora tahu dan ndek ne kepo. Kan yo rene sing meksa yo, Mas. Bocah sakmono kan namane kan kepo-kepone lah. Pengen jajal halal baru ngono kuwi. Ora pengen Sulawesi ndek enak, Bro. Sulawesi enak jo kok. Pas aku. Hah? Kok boyo jane nyapel. Kedale kok omongan kok rene sing bener. Sing sesuai opo ngono ana. Nek kan yo ora roh, kowe kan yo ora roh. Yo ora roh ning kene anake yo mesti iki ndi? Akeh boyo yo. Paling aku yo urung tau roh. Boyo nek bolbine boyo. Ora ning kali. Alah, romong.
Lah ning kene enek bulus nang ning ali. Bulus ora gerak bubur nae. Lho, Mas sampe iki Mas. Tak kene ya. Iya. Enak to? Kan kerupuk pecel ini gigi tergantung sambelnya bro. Kok man ye? Sambelnya piye? Nek sambelnya enak, panganannya enak. Terpecelan ini tergantung sambelnya. Ini lah, oke, panu tapi gak pas sih. Main banget. Mbak Yani. Kaget bang? Tapi sama wes ora anu, guys, ora piye-piye, guys, mang bocah yo. Anu tapi diguyu kanca-kancane. Bocah kuwi. Mbah piye lah tetep guyokno wong Salwawi sam. Kan pawaane mangke bawaane ndekne iki lucu yo Mas yo. Heeh. Lah pakane gak apa-apa. Ora piye-piye roh yo. Alah iki penyesuaian sesuk panganane hak ora ngono iki. Panganane lah. Aduh panas kan. Syukur rong pecici maneh iki lho. Bocah kok biaya aneh. Panas lah ini. Oh. Tak tambahane panas-panas. Ngejar sambil neh, guys. Ada lanjut salwa piye iki, Mang? Lha iya, salwa aku lho. Mang tak tekoki sesuk, piye nduk awakmu? Wis ora piye-piye, Mbak. Neh, neh. Neh yo, tak anu neh. Hehehe, jare. Lah kanca-kancam piye? Yo ora kabeh, Mbak, Mbak. Tapi ngeri cah kuwi. Kancane pedhe. Yo lanang marah rawani jajal. Jangan lo. Coba. Datem. Sama. Bulus iya. Opong kermi ya. Bulus ini karena. Ngan. Opong kermi blas ya. Oh lah. Kok mengharapkan cah kuyu oning terong terongan yang beli doa kabe yang udah nih oning jajal entung lah. Sensitif kok kulitnya. Oh Allah. Ujungnya pun karena yang lele. Ya yo. Karena kayu putih ya. Akan alergi. Alergi. Mbak Ida? Iya. Eh, gelemnya aku ngegas. Enggak. Tak yo nganumpu. Yo ora mah dinding. Kowe iki buka di banyu. Banyu golek dhewe. Ku ya. Golek yo. Dispenser gunane opo? Dhuwur gelas. Iya. Iki mulane lek digerem cepakan. Ora dicepaki jere. Kabeh kuwi menyesuaikan, Don. Karma iki berlaku. Iya, apa yang kamu sajikan di rumahmu, aku akan apa jenenge? Akan berbalas di luar rumahmu. Nah, saya mau. Kerupuk isor enak. Isor apa lagi? Aku campur goreng neta aku aja. Masak pedes. Ya Allah. Ngene kok ngene, Bro. Mbe men. Kurang tak lonjo. Tak no kabeh engko mak mrene ben jumbul. Nyacete diacok tangan. Kanteng kalre kok telat. Jambu kesempal. Ditrak udan nek bengi yo. Ngabeten iki. Ya bengi iso ngono iki. Nek bengi gen kuwi ngantek banjir Mas Sam. Gurinan kuwi. Lah sambung ae. Sambung kok nguduran. Geblek kok buka yo. Wis sambung main kelab. Aku teko iki, Bang. Lek munir iki. Kuwi motor iki tak nerjang wis oleng. Iya. Terus ngarep banem separo? Iya, separo. Ngap selepan kuwi. Yo, banyune mlompat kok. Kalenane iki. Karo wae kae iki. Dari biar nemen. Yo mumbul kabeh. Kalenan iki. Debunya sampeannya apa titip-titipi Mas Dimas? Aku sama terjang tapi debu ini? Tak terjang. Lah, mak iki ning mek kuwi lah bojo ngomong. Nganu. Mbok entar ntar enggak kesuwen. Ya iya. Aku ini kono ngenteni yo wis wegah. Angin percuma ngiyup mau angin ning ngalor ngidul. Iya. Kedua ae. Tak kula yo kena. Lah iya, ketampon. Sekali-sekali bendanan. Oh, dandanan tapi tengah perjalanan. Bismillahirrahmanirrahim. Kilat mah aku sampe ndelok kok. Lah dhewean pisan ora ana wong. Barengane gak ana. Gak ana blas. Udan paling ngeri ning musim udan iki ya. Maksudnya pertama anu, Bro. Kene lu ngerti mangarepe piye.
tapi ini paling ngeri. Gluduk lho, dadot. Biasanya gluduk ra ngono iki. Heeh. Lampung iki ra udan. Lampung. Cukup mau telepon mana. Ora udan apa urung udan? Ora udan nek bengi. Tapi wis udan. Ya ora ro, ora teko. Ya Allah, guys. Ker, guys. Mas mandor ya, podo kok Intan, podo kok aku, suka keringet. Di pia-pia nongki keringet kok metu ayo mas Yupi ya mama neng. Itulah, gue biar kau mas Dimas ini dengar keringet rapatnya anu. Jadi cakik detail keringetnya. Pori-pori ini cakik kia pandu. Yo yo. Mas guys, mau naik guys, nggak dilanjut nih guys.